Ya aku kan tas kasihan. Nah, ini ya duit. Nah, ini kok semen gawe tuku anu ya. Gawe tuku babi, bibi yoyo, ya, bibi. Mantap. Eh, lumayan iki. Kena gawe tuku klambi rioyo ya yo. Yo wis apa tak bedah saiki ya yo. Kok selak kangge iki kok duweke? Kangge laine. Wis tak budal ya. Yo ah, yo wis Bu, ndang budal. Kok duwite selak kanggo nggae liyane engko. Mulai kanggo nggae liyane mangaras do tuku. Oh iya, jo lali, tak aku isan ku tukokne ya. Oke, okay? Ya. Gue tain dang-dang budal. Yo ngono kuwi, bocah wedok mesti ngono kuwi. Beberapa jam kemudian. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baik, kok kan menini. Yo po, ai sini. Tak aku enggak lali toh? Aman. Oke. Terima kasih. Po. Kodong. Mana ni? Kodong. Ini kudu tak keluaran lah. Baju gamis. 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 Nanti aku nih ibu. Oh iya, keram dong. Tuh, telung kresek. Yo, astagfirullah, yo ngalah. Oleh lah kok mek kaos oblong ngono ngene iki ngaropo iki. Yo sarung. Lebaran tiba. Wow.